satriya sing sejati. Aja wong loro sauden telu saurupan, aja mung wong cepethe ndak ngisin-isinke marang kasatriyane wong tuane ya kuwi kowe. Mula wektu dina iki manut karo aku. Manten sing pirang-pirang iki didu wae. Ning syarate wong tuane aja nganti padha melu-melu. Sapa sing menang dhewe ya kuwi sing dadi mantune Janaka. Menawi ngaten kula cundhuk, kula mathuk. Setyaka, nggih, kula sagah Kanjeng Rama. Lesmana piye? Inggih, kula wantun. Wah, Antasena ora wani tak gecek ndasmu. Ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang maweh gandrung. Setyaka kudune kowe ngalah. Ora bakal aku ngalah. Yen perkara iki sedumuk bathuk sanyari bumi nadyan mung sak dumuk jembaring bathuk. Nadyan mung sak nyari jembaring bumi. Wis ditetepake dening ingkang kawogan manten lanang kudu didu kabeh. Monggo ingkang mapan ana ing blabar waja janget cinencang. Iki Lesmana karo Setyaka mingkari sapa sing tekaning pati. Wo, kramasi epek-epek legane atiku. Terus nek yo. Piye? Kawon wa Setyaka nyata digdaya sekti kalintang. Oh, piye apa ya kelakon Rasida Rabi Lesmana? Nyatanipun kawon kados pundi malih yang sampun boten napa-napa. Lah jarene ora dawuh karo Janakawati trima tekaning pati. Niku ora wau. Sanikipun boten dasare kula nyawang Janakawati jebul boten srek. Lho. Ora srek piye? Nggih, pokoke boten srek. Kirang bodine. Wah, lah kok dadi kaya ngono iki piye? Oh, ya wis Ger. Kowe ngaku kalah kuwi tegese malah satriya, malah apik, malah becik. Sesuk ana mangsa kala ana putri sing bakal dadi lengeng ciptamu tak gayoke meneh. Tak gayong meneh aja kuwatir, Lesmana, aja kuwatir.